suruh munyuk. Ae ae. Munyuk. Awas kayak lagi bawa loh, Dek. Ayo Pak, kurang maju sih, Dik. Lo, ganti langkah lo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Vino Suro Monyo. Ya. Kowe kok bar magret? Oke, guys, di sini ada orang tidak dikenal. Di wonge. Situ. Kayak guys, wong gak kenal. Kowe wong apa pindah kakak kene, guys? Kayaknya tanggaku. Salon. Apa salon kata? Asoting kesemuanya. Gak didi. Gimana urip nek yo go jaket tek gak jaketan panasen niku. Vino karpe kudu gen panasen karpe. Tuku banyu. Ono lho ning kene party, banyu dingin. Yo. Kiri. Kok nang kono ki mesti wekah mandek-mandek. Kiri. Hei Irfan, kok pengen cah nek delok konten. Oh enak iki jek jalan-jalan iki. Ah, siapa suruh sekolah, makanya bolos dong. Aku gak ngerti ngerti. Wes wong ngene ndas-ndasane kuwi. Wes bisa nyamer kowe, Bu. Kudu ndas-ndasane kuwi. Boleh, bolos. Lek truk. Ndi kan yo. Ayo kiri. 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 Terus saya. Pira. Semangat, Pak. Wis mulai iki lho lakeh start, guys. Nomor 1. Rei. Sopo kuwi mang dedeng kramata lho. Heeh, ya wis kono ae. Wong enek wis sarwite kok. Pamit kok enak. Atraksi gentak tungtung. Jos. Tegas guys, neng kacang. Saja jadi kecil lu guys tarik neng kono. Halo neng kono, setarik neng kono tepung DKB. Jane Pak Em ya pan kan melo. Mas Arif. Ku paling sak grup kok. Kalau menang kalau. Lah ya Pak Em, Mas Arif, terusan Om Kan, Nek, Ruken, Edi. Kon melo kabeh lak wis. Ada apa? Ada.
iki. Bareng niku lho enten acara. Wis ya? Ya. Kayak kowe Win, kayak kowe dingi Win. Kayak Windo ya Windo. Males tekan ngene gitu. Aku ya apa? Pokoknya gak geleman kok pan, mah dadi cancong ngono lah ya apa lucu. Lah ya, lah ya ayo kene kene. Iya. Halo guys. Dua. Mang lo lucu. Wong pandol lo kan lono anune le. Ade le. Sa aku tak ning arepku. Piye? Hari kemerdekaan kita. Aduh. Lah sepatu nek tak wis brek brek brek. Lek sing kene kudune santai Win yo, kesusu. Eh, kalau lucu, mak lampir Lin. Mak lampir. Pan kalau mak. Mak lampir ya. Guys. Tak melok. Video. Eh, aku coklat dah kau bib. Eh, coklat bib. Mak lampir gak perang. Ini pokoknya sama umum lucu-lucu. Nanti bakalan tak syuting lagi. Oke. Barisan ya, tingkat barisan. Bukan awalnya kok nopo. Awas kayak gue lagi bawa lo, Dek. Ayo Pak, kurang maju sih, Dik. Lho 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 ganti langkah lho. Yo. Ini udah ya. Ayu-ayu ne ya wah cantik e. La la la. Suana, lakone. Nyelok lho. Ya Allah ya Rabbi. Astagfirullah. Eh cek nenek guys, sesama kayak guys. Ayo jangan maju-maju lo ya. Nek ada motor lo ya. Ini mama dia guys. So, kentana. Yuk, kamu dong. Yuk. Halo. Wih. Keren.
Pasukan siap. Pasukan siap. Pasukan siap. Semangat pagi. Semangat. Semangat pagi. Semangat pagi. Semangat pagi. Semangat. Semangat pagi. Siap dan hadap kiri dan variasi satu mulai. Udah jauh siapa kita? Kami Sentra Muda Jambu. Siap variasi tiga mulai. Sentra Muda Jambu Mara Desa. Hadap kiri dan 1, 2, 3, 4. Inilah kami SMK Muda yang menjadi juara kum sama kota langsung. Kayak enak nih gurinya. Hai guys. Cawak pun yang wapik. Kami datang tunjukkan prestasi SMK Muda berjiwa satria.
bersama kakak. Ada kamu kenapa? Aje ini kekenangan. Mandi kekelenan yang kono renek ban. Dise malah nganu, guys. Enek sing melok grek jalan iki pengen pesan tok yo ya. Ngono putih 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 ngono. Ngene iki nek dicet putih terus sampe pesan tadi koyo piye. Lucu yo. Ana mana? Pas tak ada gak ngene gak guyu. Nek kono renek sale. Enek karnaval. Eh? Lah kene ya karnaval ya enak, enak malah rame. Eh? So tanggal 20 sampai 21. Apa nih? Bulo. Bulo apa? Bulo. Sing legal iki. Oh, alah sing kuwi ya. Sing ditarik piye? Iya. Wah, kowe ben ditangkap anu Pak Polisi. Cepet cah. Nang ngene wong nang kono iki. Loh, guys, kilo guys. Nek gak karo ngene kesuwen. Kiri. Kanan. Nang jaman iki. Wah, yo matane. Matane iki. Ate lho pe dudu ate. Gaje. Waduh, gue tinggal ate. Loh, guys, rawok ayu guys. Dewe lah, guys. Yo. Bening-bening. Ade ane yo. Bening-bening jeratan. Ate lho dudu ate ate ate. Ayo. Oh, kalau ijean. Kita duduk no guys lah. Suasa. Iki urung karnaval. Lek Cimin. Biasane iki desa yo melok, iki gak enek wong melok iki desa. Melok malen kok. Enggak melok, Pak Sukirman wis kondo kok. Ibu-ibu urung enek no. Jenom nom kita sekolah-sekolah. Kan ngarek nomor ya. Ter enak. Penak ning kene lho gak ada aduh jane. Tapi tapi mare ngene acara mah. Makin taman yo penak tapi gak reformasi-formasi. Formasi. Apa sewi mencah ki nduk mangko. Ngaji lho, Pin. Duh. Iya ta cah ki? Panas. Anceng. Tak kadek nak gunem. Tak kadek gunem. Iki kuat ya. Tak kadek nak gunem. Wes pemirsa kemang dari keseruan yang delok karena apa? Jangan lupa subscribe dan like dan like komen dan subscribe channel di share sebanyak banyaknya di bawah iklan guys skip. Main terus gajian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, yo, bocah rajin.